ada pepatah tak kenal maka tak sayang. Nggih. Mbak Nandasari menika mijil saking pundi monggo? Saking Tulungagung Weh. sakmenika. Tulungagunge pundi Mbak Yu? Tulungagunge ngunut. Nate sowan mriko Mas Akbar. Dereng kula nek Tulungagung pernahe ngujang kalih Gunung Bulu. Lah dalah pados napa sak mriko? Anu numbalne Vektor niku lho. Kula nggih lebon ben laris sabrata. Kalau wingi nembe kalih Paku Datu nggih. Nggih, Kok mboten pinarak nggih kula. Oh nggih. Lah wedi kula nek panjenengan pas tampil. Kan saged WA. Oh. WA. Kula dereng gak kagungan nomor panjenengan. Lha bapak jenengan wonten ngoten. Nggih. Mangke anu mawon, WA kula lebokne WA jenengan. Napa nih? WA ku lebokno. Nomere. Nggih, WA ku lebokno WA-mu. Ampun salah. Nomor WA niku lho. Nomere. Nggih, nggih. Wah. Ngaten iki nganu, Mbak Nanda menika kelahiran tahun pinten to Mbak jenengan niku? Kula 2003 Mas Akbar. 2003. Sik pantes ya. Menawi kula menika kelahiran tahun 1900. kula nek Mbak Nanda mau nyuwun sewu Mbak. Nggih, Kelahiran nggih. tahun 2003. 2003. Berarti panjenengan menika sampun kula anggap kadidene adik kula piyambak. Nggih, jenengan nggih kacang Mas kula Ya. piyambak. Ngaten iki karepen mboten salah penampa. Mergi nek wong liya percaya, Mbak. Kula nganggep Mbak Nanda menika seperti adik kula, seperti saudara kandung saya sendiri. Mergi kula niku ngrumangsani, kula niku anak ragil. Oh nggih, kula nggih ragil. Wah, maksudnya anak ragil kan tidak mempunyai adik, gitu. Mila panjenengan pun kula anggap adik kula piyambak. Oh, nggih. Nek wong liyane percaya, nek Astabrata kuwi mboten percaya. Blas. Batene sapa-sapa kok dianggep adik-adike kok akeh men. Bar adike dipangan. Hei! Maksudnya dipangan suarane, dinikmati kabisane. Leres. Iya. Menika wonten ingkang serat. nggih seseratan menika nyuwun menika kalih Pangkur Semarangan menapa caping gunung monggo panjenengan ingkang sreg langkung rumiyin pundi. Pangkur Semarangan Kalih caping gunung dipun Caping bawani. gunung. Monggo ingkang sreg langkung rumiyin ingkang pundi. berarti Kembang Rawe. Duh. Kembang Rawe mangke. Oh mboten nggih. Yo. Nggih nggih caping gunungnya Aku mawon. kok gemes wis-wis. Ah, wow, apa itu?